mawon kaburan roda tekan ombo kali sekarang seni mengarang istiqomah saking kaula Karimba Indonesia sumangga kapiarsa. Doke baca kari siji Tola jahe na jahe jatola jahe di Untuk cari pengen doke baca kari siji Panase neng alon-alon Ayu penangku ono mah Ayu ne ora kamion Udah kewono oma Doke baca kari siji Tola jahe na jahe jatola jahe di Untuk cari banyak doke baca kari siji Abang-abang gendera londo Abang ke tondo moto Ketan sidik kuburan mayat Ada punya pola boleh duit Doke baca kari siji Tola jahe na jahe jatola jahe di Untuk cari banyak doke baca kari siji Abang-abang gendera londo Ketan sidik kuburan mayat Rambi-abang di tondo-motong Berdatu barang di golek duit Doke baca kari siji Tola jahe na jahe jatola jahe di Untuk cari banyak doke baca kari siji Panase neng alon-alon Ayu penangku ono mah Ayu ne ora kemion Udah kewono mah Ayo pro konco ngaweruno Rukune Islam ya iku limo Sahabat loro rukun kang siji Bisa siro kelawan ngaji
sholat kaping telune bayar zakat ing pas poso ono ing bulan Ramadan pengen limo kaji kaping limo kaji lamun puasa. Pun yo lanjut wae lanjut. Disiapke Pak Noh, siapke. Mak Endang dan Teguh disiapkan saja. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Masuk janjiku mbiyen aku sakong ngenteni. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Janjiku mbiyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane. Mantap, luar biasa. Yen memati dibaca samar, tajwide kuwi ikhfa. Sing gemati ndang dilamar, tinimbang dipangan luwak. Janjiku biyen aku sakong ngenteni. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sakong ngenteni. Aku lan aku muga dadi jodhone Sing seru bareng ora kena prawan. ora ngono sampean sabar ngenteni. Ning lakane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane antum tresno kejawan sawase. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janji
sembayang ya wong sunat tulungi bareng sembayang tulungi bareng sembayang. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilahi. Go, udan lagi. Bayi rondo teles gayang iku. Yo, Wi. Rondo terus iki napa to, Ru? Aku iku. Kok aku? Enggak deh. Sandal rondo piye? Yen awan aku ratoyan mangan, yen bengi turutan saklisian, mung kelingan rondo telas wetan dalan, dadi manten sapasar kawes bubaran. Todo manggo, bau ukir asporondono. Atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan terus ing mangsa kedika. Rondo telas bangsa katon neto netro. Loro pronto bisa aku ngomong, loro kangen bisa teko saya namangan, loro rindu dijaman di saya ngeluh, bisa mari ya bisa dadi bojomu. Ketok-ketokan titimu turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu turu jam 9 ketok-ketokan dadaku turu jam 1 aku terus Tutup panggung pangukir asmara dono, hatiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan krimis ing mangsa ketiga, rondo manis datang ke lara prontong disuntik ora diomong. Lara kangen disuntik kau malah nemen. Lara rindu dijamoni malah ngeluh. Bisa mari yen kowe dadi bojoku. Urut jam 7 ketok anak sipiku, urut jam 8 ketok anak janggutmu, urut jam 9 ketok dengan netro, urut jam 1
enak iki Mas Supi. Udan gerimis ing mangsa ketiga ngono iki mau. Lah iya toh. Pokoke intine nggih kebersamaan atau keramaian seperti ini besok pasti sampean rindukan saat nanti sampean mengejar masa depan dan sukses. Meng pesene kula nggih. Jangan sampai lupa dengan sahabat atau sedulur sampean yang pada malam hari ini datang bersama sampean wonten malam hari ini. Lali karo koncone lan dulure dhewe. Sebagai warga negara yang baik, cinta kepada tanah air. Kita pemuda Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa ikut derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kudune tetep sing legowo, sing lunga ben lunga, sing teka ben teka, sing durung ana entenana. Konsepe ngeten. Pasrah marang Gusti, udu nyerah merga tau wis ngrasa lara. Jarine ta, 1000 wanita ayu kuwi ra bakal cukup yen diniati nganggo nafsu. Nanging siji wanita sing gemati kuwi ra bakal kurang yen diniati nganggo ati. Loro Bronto. Aduh yai rali latiku margo kota petresnaku rino lan wangi sliramu tak tunggu nanging jawabanmu larani hatiku. Dosa ayu timbang no tresnaku, ramon gawe bingungnya hatiku. Urip lan mati mung kanggo sliramu. Dosa ayu kok tekan hatimu, among hati kira ono sing namani. Saliyane sliramu pujane ngati, katresnanku dino tekane ngapati. Docayu sliramu sampai tresnani, senajan ngandung korban nyawa. Sliramu aku mesti lewat akare wangi nyambut kosong nanging piye mau. Aduh yai rali hatiku moga mergo tondam petresnaku rino lan wangi sliramu tak tunggu nanging
Masuk